Astu. Ha, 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 ha. Ini berapa kali? Kita pira ya? Aku Dua. Dua. Nek karo Dik niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Inji alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Inji niki acarane. Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih punika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh repot. Nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Ya rabbal alamin. Injih. Hari Sumpah Pemuda, Dik. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Izo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet, ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh. Semangat no, ngandere Ayang Akbar ki harus semangat. Menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Ora sayang ngono ora. Terus? Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. Apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa to? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Upama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku. Gua pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakon pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Undak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi. Ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi to bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to.
Sampeyan jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro, nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gale nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Wisuda Oktober. sudah. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh, apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? terutama saya. Sayang pura. Sayang. Kok sayang wis? Prasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta, sayang cinta. Ayo cium sik. Ning panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, iki lho. Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus? Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi. Ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, Oh, ganteng jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak, Oh enggak, kok tahu? karena Niteni. kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya sayang. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya, iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucap ning, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejan. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caloro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Iki nyapa. Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikek itu tembangan no. Nyanyi? Heeh. Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi.
Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. Lewung kok lencong kuwi. Terus iki ana nemen, wah wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah Coba omongne ning asine ning jero baten tapi Oh, kucap ning lambe kucap kok ning ya lambe. sepurane. Iya. Ngono aja diomongne ning panggung. Asine atine Mas Akbar ya kudu tak benakne ngono. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaianmu kene rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe nok gitu toh Mas. Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh. Boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat kuwi. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Heeh, ki ana lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lara Ati 2. Oke, Lara Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Heeh. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Heeh, karepe. Oh, buka celuk. Oke. Lara Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama Adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Heeh. Monggo. Sasumun enggalo paringan eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rinolan wengi bola bali baca nglarnani ati. Dangdut Mas. Duduk sini Dek, kan duduk sini. Kenapa? Kamu nggak bisa jauh dariku toh asline. Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Wis jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Belajar ya. jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau. Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok.
Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Oh, duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Duh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik, seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Iki apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah ya toh. Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh, di sini ya toh. Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. Aduh, wayang. kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Ini. Lho jare Pak kena limbuk lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah. Bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi. Diulangi Lagi. Kok Sabar. kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, kamu gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya. Oh, ini. Cul nodek, kuwe Wes, Mas. enak. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Kandhani kok. Ngomongi kok. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan rasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jan. Hati-hati. Panas mentok lapune jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari aku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Miu. Oh, Mas Mil. Miu. Kayak motor ya, Mas ya? Miu. Ayo Mas Miu ke sini ngancani aku sama Dek Mio Niken. kukuk kemari kukuk. Ayo mari lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Yo kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jane? Aja dipelera yo sak ramban. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran.
Ini kan tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya? Iya Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya? Iya AA. Telek. Telek-teleknya apa tau? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo? Nyapo lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Loh, Kok sobat nyamuk wis kok tadi? sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngengeono bar. Oh mau mbek aku. Iki karo iki lho, juk kuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku ya saora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta Mas. Timbang ora ana. Enek nek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling ngono to? Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau renek. Lagi iki lho. Eneng. Enek meng jane. Enek mau jane. Ning warung paling jian. Apik. Iki Isik keki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya, masuk ra? Iya. Lah Heeh. kowe nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Oh, padha karepe. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe? Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Dalu. Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi, Bapak Dewan, Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Heeh.
suwun rina lan wengi muga-muga Gusti injani sekawan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngudi taun nono windonono tak enteni ing pucuking tresno melung nangka bebasane wong katon katon siramu bae ae Tarik. aja lali pawelingku uga modhokan mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya, Nok. Iya, Mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk, piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa, Yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbuk isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Sik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggal 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya, Yung. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya, Yung. Bener, Nduk. Heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak terpe ya, Yung, yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih, Yung. Heeh. Dasare, Nduk, piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ning Desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh.
Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyung arep paring pitutur apa marang anakmu Limbuk ngene ya, Nduk. Ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae, Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning 1 ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti mbangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu, aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Merga cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit, plat AG Astra Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan Son Terop Borong Dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisaku mung ndongake, Nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih. Ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak anti-anti wis
tansah dadi impen yen pinuju deket lati esame amerati mari kangen muga-muga tansah tegar atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajen mari kangen mulat sira netra tajen jajanika Po. jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi impen yen pinuju deket lati SMA ora ati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem ambulan netra kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jajan jebul kae sing tak anti-anti mustaka mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake tansah dadi impen yen pinuju deket lati esame amerati mari kangen muga-muga atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajanika anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen wong tansah dadi impen yen pinuju deket lati
Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono man. Jadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa, wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok bar isya wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon, bakule ya kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Sluman slamet, ya toh. Tolak sawat balindalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng, jebok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki, awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwale kebak kae, Nduk. Heeh. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan, arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Heeh. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Heeh. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Heeh. Cah nom kok Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene kecilik. Ngetokne nek nom. Ngetokne nek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Sudah lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali?